badhe wonten calon lurah ingkang badhe ngedos badhe lumarap wonten mriki kanthi kairing gending onggang. amit-amit jabang bayi Tinggine ayan. dadi lurah pisane kaya pikun mi kok ditinggal rupane kaya toa masjid. Lo ya lo Monggo Pak Lurah kula aturi pinarak ingkang sekeca, monggo Pak. Kaget aku. Wah toh terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ono lurah kok ngiler. Kok malu watul ayu? Bengi iki Sekondo esuk sapa? aku dadi lurah anyaran. Kok kaya iwak pindang. Lurah sapa aku? Nyoman. Lurah sapa? Nyoman. Good. Kaya iklan. Bobet, Dalam Pak Lur. jenengmu sapa? Lampun jenengan timbali ngono kok. Jenengmu iki sapa? Bombet. Oh iya. Kowe? Jenengmu sapa? Jengenem sapa? Aku lurah Nyoman. Sampeyan ngomong kliru kok. Sampeyan nakoki kula pripun? Jenengem sapa? Salah, jengenem sapa? Kula Nyoman. Ambah, Budhek piye kowe? kula tengil. Tegel. Kowe kabeh biyen sing nyengkuyung aku dadi lurah. Iya Pak Lur. Nggih, Lur. Ora usah guyon. Boten. Juwo terus meledos. Plendungan ta apa? Kowe kabeh dhisik sing nyengkuyung aku. Nggih. Dadi aku iki gak lali karo kowe kabeh. Matur nuwun, Pak. Bombet. Jenazahmu apa? Lah aku isih urip Pak. Kok takok jenazah ya lah apa? Ora usah guyon. Ijazah, Pak. Ijazah. Lurah kok. Nakoki jenazah barang. Sekolahmu apa? SKKP Pak. Apa karepe SKKP? Sekolah karepe ora karepe. Ana sekolah kok SKKP kok. Sekolah kula SMA Pak, SMA. Ora ngono sing ngomong juwo terus mbledos kowe. Lho Dik, mang mbok jual terus urung mari ya, mbok jual terus neh. Tengil. Dalem, Pak. Sekolahmu apa? SD. SD. SD tenan? Nggih. Mergo sampean iki kabeh dhisik sing nyengkuyung aku Nggih. dadi takeki jabatan. Matur nuwun ya, Pak. Penak ora iso ora Nggih. kuwi. Bombet. Mati.
Dijol sik. Nggih. Mumpung kowe iki lulusan SMA, Nggih. tak kei jabatan Napa Pak Lurah? dadi carik. Matur suwun Pak Lurah. Dadi nyariki wong sak desa. Kok nyari iki? Ya ora apa-apa. Nggih, matur suwun. Pak Tengil, Dalem, Pak. mumpung ijazahmu sekolahmu apa mau? SD. SD. Jadi tetep tak kei jabatan kok kowe iki. Jabatan kula napa, Pak? Dadi yo waker kuburan. Lho tukang jogo kubur, Pak. Tugase. Tugase yo sak mangsa-mangsa ana mayit ilang, kowe kudu ngijoli. Mbae tak tekeke sik, Mbah. Aja mong mbam tok sing mok tekek. Nggih. Bojo-bojom tekek. Nggih, matur nuwun, Pak. Jabatan kula waker kuburan. Lajeng kersanipun Bombet Dalem Pak Lurah. tengil dalem sembako kepiye? Sakniki sembako. beras, Pak. Beras. Niku. Beras sing raja lele nempat niku nggih 12.000, Pak. Regane 12.000. Tak dono saiki. Pira, Pak? Dadi 9.500. Matur nuwun. Wong lurah enom. Nggih. Dadi keluarga iso masyarakat iso sejahtera. Nggih, Betul. Iya ta? Nggih. Good. Saiki nak rego ndok piye? Endok niku larang 28.000, Pak. 28.000. Nggih. Saiki tak dono Pinten? dadi 20.000. Matur nuwun dadi sejahtera masyarakat. Sejahtera masyarakat mergo iki lurah nom, lurah sapa aku? Nyoman. Good. Mang beras ndok Ndok. saiki sembako terasi. Lho lurah kok mikir terasi? terasi niku regine niku 12.000. Nak sing terasi jembret niku nak keng juwana niku pun 100.000, Pak. Mosok 100.000. Jembret niku Bener sing 12.000, nak nene nggih. 100.000. Nggih. Ya wis, gampang saiki. Nggih. Tak dono Pinten, Pak? dadi 400.000. Lho kok terasi 400, Pak? Ayo nak beli beras karo ndok apa? Oh iya, nggih, Pak. Kenapa? Bombet tengen. Nggih. Rego pertalit pertama pira saiki? Pertalit niku terus ajeg, Pak. Ajek Acek pira? 10.000. Ya wis ora usah melok ngurusi pertalit. Ben diurusi wong dhewe-dhewe. Lah Nggih. kok takokno, Pak? Saiki ana kakak pira masyarakat temne? Masyarakat niku nek sing jaler niku enten kalih. Kalih sing wedok karek wedoke, Pak. Wedoke iku sing Wedok sing perawan apa sing rondo? sing rondo, Dek. Sing rondo iku 1.744. Wis akeh, Dek. Akeh. Iku sing rondo. Rondo. Nah, sing perawan Sing perawan iku 9.999. sangat. sangat. Nggih, Pak. Mosok ana 99. Pun kula dhewekno sing perawan-perawan. Lah, engko sing rondo engko cekel ya. Nggih. Ada isak Nggih napa? dibuak ning ngisor kali. Iku daerah Ya. sing rondo. Sing rondo. Nek sing perawan, Perawan. Sing perawan ku jumlahe pira? 999. Lah cocok kuwi. Engko gawa klumpukna, gawa maromah. Tak peke. Bu. Alah, wong urung-urung kok wis wedok. Ngono wis mikir bojo. Wong sing dipikir kok wis Lagi lungguk wis mikir bojo. Menan apa dadi lurah ngantek 7 tahun nek malah direnteng. Angel dadi lurah ki. Angel yo rasa garap nyontok kancane. Sam gampang kowe. Ayo, Pak. Cung guyu-guyu ae wong angel dadi lurah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kondangan ki. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bombet, Dalam Pak Lurah. sekolahmu apa? Tembok Pak. Sekolah tembok, sekolahmu apa? SMA. SMA, kowe apa man? SD. SD. Bombet, Dalam Pak Lurah. gandeng kowe sekolahmu SMA, kowe tak dedekno carik. Matur suwun. Ya. Kowe sekolah SD tak dedekno kami tuwa. Nggih matur suwun. Rek, rek. Kowe kok juguk iki lho. Lah nyeluk wong tek rek iki lho. Kowe tak eki sepeda motor Matur suwun. kanggo anjang sana. Sepeda motor napa niku? Suzuki rek. Hah? Susu wedhus ndak ape, Pak? Wawa. Nggih, Pak. Kowe juga tak eki hadiah sepeda motor kanggo anjang sana desa. Ngene lho. Tak eki sepeda motor Suzuki wa Lah sing tengen, Pak. tabrak truk. Ajur nah iki. Bombet, Dalam Pak Lurah. iki apa jenenge dalan-dalan iki piye kabeh? Sampun sae sedanten. Sing lorong-lorong wis diaspal, Sampun dicor sedanten. dicor. Nggih. Sing dalan lorong-lorong, Sampun diaspal. Kalau senda umum iki. aja nganti lali dalan bocah diambakno. Kuwi ono dalan buta. Maksude dalan penyeberangan anak-anak sekolah, trotoar kudu didandani. Sampun. Aja do pepet-pepetan. Ndak nimbul kecelakaan. Dhuwit kas desa ana pira? Wonten 170 juta, Pak. Juta. Pajak piye wae? Tesih 200 Celcius, Pak. Lho, Wamplengi ki Kula kok. 2 Celcius derajat ta piye? Isih pira? 2.550.000. Dhuwit sing 100 juta punjul 700 dilumpukno. Jam 12 bengi gawa ring mahku. Ya napa, Pak? Nek wis nglumpuk bakal tak go tuku mon. Walah. Urung apa-apa sampe korupsi. Korupsi, amin, amin, amin. Oh, senang. Ngerti lho ape korupsi barang. Alah. Ayo. Ayo. Asam dadi lurah gampang. Bendrong. Monggo Pak Yani pinarak, Pak. Lah iki lho, Pak. iki sing bakal dadi soal apa? Lagi metu ndunglang wis miyayeni. Ancen kudu isin. Gandeng menika masyarakat sampun pengen ngertos dawuh panjenengan. Monggo Pak Lurah kula aturi pawan sabda utawi matur monggo Pak. Monggo Pak Lurah. Pak, Monggo. Monggo Pak. monggo Pak. Menika ngentosi dawuh panjenengan Pak. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Urung ngomong kok wis mati. Ayo do digunjangnya wis ora kuat-kuat. Kudune ngene blakon payu dhewe iki ya. Waduh. Ayo. Mulane ngene apa kuwi jenenge kabeh iki wis ana dalane dhewe-dhewe ya, Man.
kowe karo aku, wong ngancen kowe karo aku ya dadi dagelan ya dadi dagelan. Ora usah mikir sing aneh-aneh. Nah, ngono. Dadi ya